Assalamualaikum Lur. Jadi ceritanya aku lagi neng nanti ya. Dompet Alfamart Gading. Jadi aku ki arek ngendang impor aku Almira. Jadi sudah 2 malam ki neng rumah sakit Gading jenenge rumah sakit ngene Bu Wahyu. Sing nunggu mbokku Mbok Inah. Iki aku mau bar saka klien golek apel. Apel apa pir? Soalnya ponak aku mau niki lorone iki demam to. Demame tak tukokke obat demam mari, malah ganti watuk. Lah tak tukokke obat watuk kok urung mari, kayak diperesake mbokku ning ngene Bu Wahyu. Kayak simbukku ora tegel to, kayak dadine simbukku njaluk nginep, request nginep. Iki aku arek rono. Iki aku arek golek wedang Banyu Putih nggo mbokku. Karo apa ya? Karo men digo kletek-kletek mbokku nek ning kono. Iki ngomong-ngomong aku masak keraton soalnya aku arek muka bablas ning Jogja lho ndelok Liga Tawa stand up comedy komunitas Jogja. Begitu. Tukoke roti welut kan Bu Ina. Nek Almira rak urung oleh mam apa-apa paling ya nek loro ya. Nek dadine aku tak tukoke buah pir karo buah naga. Dan itu roti nih cah. Manggone iki cah. Oh iki roti nih. Kalih rokok, guys. Sampurna mil. Terus lur ya, disambung kono tekan kono lur ya. Kuwi wae nek oleh ngerekam. Ya. Terima kasih. Sampai jumpa kono tekan makonane lur ya. Assalamualaikum. Oh, lanjut oke nek. Amit. Nggih. Oke, Almira. Yo, lah dene wis. Tutup. Nah. Loh, salam. Mas, Kang. Nggih, tapi piro? Almira, salim no. Lho tangane dikapakke kuwi. Almira. Tangane dikapakke. Coba Pak Dokter. Wis mari urung. Dinten-tenten kok ora mantuk-mantuk ki. Ngopo? Nangis ngajak mulai lah. Kabel ki tak kira gedolok-olok. Ayo mantuk. Ayo mantuk lah ya kuwi anune. Pedot. Bocor. Bocor. Pedot dicokot. Bocor bapak ini ki ditambal dadi. Ya Allah. Iya yo mantuk. Lah nek ora Laila ora teko wi mbah aku ning gendong terus. Ya wis ra watuk nu. Oh wis sudo. Tangan dokter iki sik prangu. Oh. Pon pon sudo. Oh. HP, ini ibune mau dolanan HP, madam. Ibune mulai kelingan jalur HP. Terus aku arek
warna-warni apa enak ora ngere enak tak terkena angkringan orang-orang sing disenengi Bali meneh. Wis metu jalan-jalan ta? Wis tak jak. Lah nek nggowo impus nang kono angkringan. Lah iya. Lah opo-opo ora arek opo ora arek. Lah kurang mam opo-opo. Mau ibune teko mau teko keris roket ki arek. Ki lho dionceki Mir. Lah iki buah naga. Alhamdulillah wis mari lur. Jare ini wis sudo. Patuke sudo ta? Mir. Kan lak. HP terus ket mau. Matur wae kok. Nganggo HP-mu ta? Nggih. Lah jenengan pun dangu. Oh, kau tahu anjing. Aduh. Oh, lagi ini orang dimam iki. Jatai mam. Ini dimam no. Oh, mam roket. Oleh ta mam roket? Oh. Lari itu mbah roket po? Ini jatah. Oh iya. Kalau jatah lagi orang. Anu untuk pencet. Mir. Buah naga nih ya. Pulang ya. Ya. Pulang anu. Cek. Cek anu lah. Rumahku kok. Oh. Cek aneh-aneh. Dengan saya cek di sigari kok ini kayak diuntung-untung. Kayak apa? Belah dua, bye. Menok buah naga kok iso ngantek sini ya? Dene. Ini bapaknya Jakarta kan sama anak sini iki. Nang ngono. Nah, lho. Ini mau pelayan bang ini? Pelayan. Lah apa jero apa? Nggih. Nggih, Dik. Iki lho tak tembaske. Rong. Nggih. Ya didulang. Lah ngono kuwi gak di wae semono wae. Waduh lali ora nggawa anu tisu. Tak gawa ke? Oh. Ini lah tisu. Ini nih bu, tisu nih bu. Tisu nih. Mulai niat-niat. Bu lah, wis mam dewi nukak. Wu. Gak mantuk, dak tekok ke bu guru pra sekolah. Ada? Mas pamit ke ya. Kalau ke internet nang omah kalau anu. Pamit positif, kuwi. Kuwi. Kuwi nang awan bae nang tekake kuwi. Wah, iso. Kuwi ket wingi njujuk kene, Dok. Kae iki wingi sama. Mau kae ngene. Mulih jam piro iki? Wingi. Jam 10 wani. Oh. Alhamdulillah lur, tengah ke, muka-muka dang mari lur ya. Anda Mir? Ya le. Oh, let. Jangan sekali-kali ya le. Oh, iki lur ceritane wingi seminggu yang lalu ki. Iya itu. Tak jak iki jajan mixue apa nduk? Es krim. Es krim mixu mau. Yo karepku men seneng karo men men ra penasaran karo rasane mixu. Sebulannya. Lah malah watu. Yo arti kok yo sesuk berarti iki nek tumbas sak gelas nggo wong loro wae. Ben nek iki kok nek nek wis sehat. Ora oleh. Yo sesuk nek wis sehat yo oleh. Ada Mir? Wis gedhe sing jelas. Tumbas mixu neh ra Mir? Mboten. Eh? Ana lho mixu neh ra? Emah.
Wah, wow, lha wis emah ngopo? Aku dadi kandhane ibu enak kok jajan anu. Es lek tepat gelem ya. Halo. Halo. Emang ngrasake sih. Oke lor, jadi ini berhubung wis jam 5 aku arek langsung OTW neng Jogja. Ini mungkin Almira diparani bapak ibu e. Jadi anggar bapak ibu e wis mari pekerjaan ngomai langsung moror ini neng rumah sakit Ibu Ayu. Insya Allah besok sudah bisa dibawa pulang. Soalnya ini mau nembung gomuleh urung oleh. Soalnya bocah kan iki lho. Wis watuke wis ora kaya wingi. Gek iki jare arek diuap sekali lagi. Dadine insya Allah mungkin besok sore nenggo mulai. Yo dongake muga-muga gek waras seperti biasanya, mantuk gek bisa aktivitas kaya biasanya lur ya. Dadine cukup semene saja, sampai jumpa neng vlog saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.